Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahumul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Hakoko Syekhu Abdul Qadir Al-Jilani. Hakoko nyatakake Syekhu sapa Syekh rupane Abdul Qadir Al-Jilani anna ma'al usri. Nyatakake ing sak temene iku tetep ing dalem sertane keangelan yusron apa kegampangan. Hukia dan ceritakake apa annab nan najjari kola iku ngendika sapa Ibnun Najjar ngendika ing lafat qara'tu maca sapa ingsun bi khatti Abi Bakrin ing tulisane Abi Bakar rupane Abdullah bin Nasr bin Hamzata At-Taimiyi maca ing lafat sami tu syaikho sami tu ngrungu sapa ingsun asyaikho ingseh rupane Abdul Qadir yaqulu hale ngendika sapa syekh ngendika ing lafat balaghatu meko bi kelawan ingsun apa adzaikatu karupekan fil hilai ing dalem larange sandang pangan ila an bagitu maring yento tetep sapa ingsun ayaman ing dalem pira-pira dina la aku ora mangan sapa ingsun to aman ing panganan bal atba'u balik ngenuti sapa ingsun al mangbudati ing pira-pira panganan kang den buang artine mencari sisa-sisa fa kharajtu mongko metu sapa ingsun yauman ing dalem sijine dina ila syati maring pinggir kali fa wajadtu mongko nemu sapa ingsun qad sabako teman-teman dingini ni ing ingsun al fuqara'u sapa pira-pira fakir fa du'aftu mongko apes sapa ingsun wa ajastu lan ap tegese apa sapa ingsun anit tamasuki saking iki saking cecekelan fadakhol tu mongko manjing sapa ingsun masjidan ing masjid wa qa'atu lan lungguan sapa ingsun wa qa'atu lan marki sapa ingsun usofihu iku mikenani sapa ingsun al mauta ing mati wadakhola lan manjing syabun sapa cah nom ajamiyun kang bangsa ajam wa ma'ahu lan iku tetep ing dalem sertane syab khubzun utawi roti wa syawaun lan iwak panggang wa jalasa lan lungguh sapa syab yakulu halimangan sapa syab wa fakuntu mongko ana sapa ingsun akadu iku marki sapa ingsun marek-marki kulama rafa'a ing dalem sumangsane ngangkat sapa syab lukmatan ing sak puluhan an aftaha ing yen toh mbuka sapa ingsun fami ing cangkem ingsun faltafata mongko nulih sapa syab faro'a mongko ningali sapa syab ni ing ingsun fakola mongko ngucap sapa syab bismillahi ngucap ing lafat bismillahi fa'abaitu mongko nyegah sapa ingsun
fa aksama mongko sumpah sopo syab alaya ing atase ingsun fa akal tu mongko mangan sopo ingsun mukosiron hale wong kang salah wa akhoda lan tumandang sopo syab yas alu iku nakoni sopo syab ni ing ingsun unine takon masyuhluka ma utawi opo tos wiji-wiji syuhluka iku kesibukane siro wa min aina lan iku sangking endi panggonan anta utawi siro fakultu mongkon jawab sopo ingsun min aina anta mau intine ngene ana mutafaqihun ya utawi ingsun mutafaqihun iku wong kang belajar agama min jilana saking tanah jilan kola ngucap sapa syab wa ana utawi ingsun min jilana iku saking tanah jilan fahal ta'rifu mongko ana toh kenal sapa sira limaring ingsun syaban ing cah nom jilanian kang bangsa daerah jilani ismuhu kang utawi asmane syab Abdul Qadir iku Abdul Qadir yu'rafu kang den kenal sapa Abdul Qadir bi sibti Abi Abdillahi As-Sauma'i kelawan turunane Abi Abdillah As-Sauma'i Az-Zahidi kang zuhud fakultu mongkon jawab sapa ingsun ana utawi ingsun huwa iku Abdul Qadir fatoroba mongko poyang payingan sopo syab lidhalika krono arai menggono-menggono jawaban anahua watahoyaro lan dadi owah wajuhu apa wajahe syab wakoralan ngucap sopo syab wallahi demi Allah ya akhi he dulur ingsun lakot wasol tu yaktine teman-teman tumeko sopo ingsun ila Baghdad maring Baghdad wa ma'ilan iku tetep ing dalem sertane ingsun bagiatu nafakotin utawi sekarine nafakoh sisa nafkah lika duwe ingsun fasa'altu mongko takon ingsun angka sangking siro falam yarsyut mongko ora ono mongko ora nuduhake ni ing ingsun ahadun sapa wong suwiji ila an nafadat maring yentoh entek nafakoti opo nafakoh ingsun wabagitulan tetep sapa ingsun bakdaha ing dalem bakdane annafadat nafakoti salah sata ayamin ing dalem telu biro-biro dino la ajitu ramangan ingsun samana kuwati ing aji kertane kekuatan ingsun illa min malikin angin saking wong iki malik wong kang miliki falam maka namongko ing dalam sumangsane wujud hadal yaumu opo ikilah dino arrobi ukang kaping papat kultu mongko ngucap sapa ingsun kota jawazat teman-teman wis nglewati ni ing ingsun salah su ayamin opo telu piro-piro dino wahalat lan halal li kadwi ingsun almaitatu opo batang wa akhotu lan ngalap sapa ingsun min wadi atika sangking titipane siro samana hadal khubsi ing regane ikilah roti wasyawai lan iwak panggang daging panggang fakul mongko becik mangano siro toyiban hale wongkang enak atine fa innama huwa mongko ora aing pesine utawi hadal khubsu laka iku tetep kadwe siro wa ana utawi ingsun dhaifuka iku tamune siro al ana ing dalem iki mongso fakultu mongkon jawab sopo ingsun wa madaka wa malan iku opo to suwiji-wiji dhaka utawi mengkono-mengkono innama huwa laka wa anna dhaifuka al'an
Kola ngucap sapa syab ummuka utawi ibu siro wajahat iku ngadepake sapa ummuka mai ing dalem sertane ingsun sama niyata dana niro ing wolu piro-piro dinar wallahi demi Allah ma khuntu ora ngianati sapa ingsun ka ing siro fiha ing dalem fiha ing dalem sama niyata dana nir ilal yaumi tumeka maring iki dino fasakantu mongko ngantengake berarti fasakanat mongko ngantengake opo sama niyata dana nir hu ing Syekh Abdul Qadir wa tayyabat lan bagusake utawa lan nglegakake apa sama niyata dananir nafsahu ing awak dhewene Syekh Abdul Qadir wa dafa'tu lan ngewehake sapa ingsun ilaahi maring Syekh syai'an ing suwiji-wiji minha saking saking ummika kolang ndika sapa al jaba'iyu wa qala lan ngendika limaring ingsun asy-syaikhu sapa Syekh Abdul Qadiri kuntu ana sapa ingsun umiru iku memerintah sapa ingsun wa unhi lan nyegah sapa ingsun fin naumi ing dalem turu wal yaqdoti lan melek wa kana lan ana apa kelakuan yaglibu iku ngalahake alaya ing atase ingsun al kalamu apa guneman wa yasdahimu lan desekan opo kalam ala kolbi ing atase ati ingsun ilam atakalam lamun ora guneman sapa ingsun bihi kelawan kalam hatta akada sehingga marki sapa ingsun aktaniku iku kateke sapa ingsun wal akdiru lan ora kuwasa sapa ingsun askutu meneng sapa ingsun wakana lan ono apa kelakuan ya jelisu iku lungguh ing di ing dalam sanding ingsun rojulani sopo lanang loro wa salah satun lan wong lanang wo, lan wong telu suma tasa ma'a mongkok amrih ngerungu annasu sopo menungso bi kelawan ingsun was jahama lan desekan alaya ngatasi ingsun al kholku sopo makhluk hatta soro sehingga dadi apa kelakuan yakduru iku hadir majlisi ing majlis ingsun nahwu min sab'ina apa sepadane nahwun apa sepadane min sab'ina sangking wong 70 alfan apane ewune wakola lan ngendika sapa Syekh Abdul Qadir fatashtu niti-niti sapa ingsun al a'mala ing pira-pira penggawean kullaha ya sakabehane a'mal fama wajadtu mongko ora nemu sapa ingsun fiha ing dalem a'mal afdhola ing perkara kang luwih utama min it'ami to'ami tinimbang saking ngewahi panganan awaddu demen sapa ingsun lau annad dunya lamun sak temene donya biyadi iku ing dalem tangan ingsun fa'ut'imu mongko aweh panganan sapa ingsun ha ing dunya aljia'a ing pira-pira wong kang ngelih kafi utawi epe-epe ingsun maskubatun iku kang den bolongi la tadbatu ora ngandhekake opo kafi syai'an ing swiji-wiji lau ja'ani alfu dinarin lam ubayyit lau ja'a lam ubayyit mongko ora nginepake sapa ingsun ha ing alfu dinarin wakana lan ono opo kelakuan ida ja'a iku nalikane teko hu ing Syekh Abdul Qadir ahadun sapa wong swiji bidahabin kelawan emas yakulu mongko ngendika sapa Syekh dzuhu tahtas sajadati dzuk becik nyelehake sapa sira hu ing dzahab tahtas sajadati
ing dalem ngisore sajadah. Wa qala lan ngendika sapa Syekh limaring ingsun atamanni ngarep-ngarep sapa ingsun an aku na ing yen to ana sapa ingsun fis sahara iku ing dalem pira-pira ora-ora. Ki iso diwaca loro sahara kena sahari ya kena ya. Wal baroro lan pira-pira daratan atau barori kama kaya swiji-wiji kama kuntu kaya oleh ana sapa ingsun fil awali iku ing dalem kawitan. La aro ora ningali ingsun al khalqa ing makhluk wala yarau lan ora ningali sapa makhluk ni ing ingsun. Wa qala lan ngendika sapa Syekh ngendika ing lafat arada ngersakake Allah sapa Allah mini sange ingsun manfaatal khalqi ing manfaate makhluk. Fakot usallimu monggo teman-teman nyerahake sapa ingsun ala yadi ing atase tangan ingsun aksara ing perkara kang luwih akeh min khamsi miatin tinimbang saking 500. Watabalan tobat ala yadaya ing atase ngarep ingsun aksaru sapa wong luwih akeh min miati alfin tinimbang saking 100.000 wong. Wa hadza utawi ikilah aradallahu minni ila akhirih khairun iku perkara kang bagus kasirun kang akeh. Wa taridu lan tumeka alayya ing atase ingsun al athqalu apa pira-pira muatan allati lawudiat kang lamun den selehake apa athqal alal jibali ing atase pira-pira gunung. Tafassakhat mongko dadi ambles apa jibal. Fa'adzu mongko nyelehake sapa ingsun jambi ing lambung ingsun alal ardi ing ngatasé bumi. Wa aqulu lan ngucap sapa ingsun inna ma'al usri yusron. Inna ma'al usri sak temene iku tetep ing dalem sertane kangelan yusron apa gampang. Inna ma'al usri yusron. Tuma arfa'u mongko kari-kari ngangkat sapa ingsun roksi ing sirah ingsun. Wa qadin farajat mongko teman-teman dadi ambenggang apa roksi ani sangking ingsun utawa dadi pisah ani sangking ingsun. Wa qala lan ngendika sapa Syekh ngendika ing lafat idza wulida nalikane den lahirake lika duwe ingsun waladun sapa anak akhotu mongko ngalap sapa ingsun hu ing walad ala yadi ing atase tangan ingsun. Wa aqulu lan ngucap sapa ingsun hadza mayyitun hadza utawi ikilah walad mayyitun iku mayit. Fa ukhriju mongko ngetokake sapa ingsun hu ing walad min kolbi saking ati ingsun. Wa fa idza mata mongko nalikane mati sapa walad lam yu'athir mongko ora nglabeti ing di ing dalam sanding ingsun mautuhu apa matine walad syai'an ing swiji-wiji. Tashilul wusul juz 1 shohifah 310. Qaulu hadratil gausi ai hadza utawi iki iku pengendikane hadratil gaus rupane qaul qadami hadhihi ala rokobati kulli waliyin qadami utawi delamaan ingsun hadhihi ya rupane ikilah qadami ala rokobati kulli waliyin iku tetep ing atase gulune saben-saben wali lillahi kadwe Allah. Hukia dan cerita ake opo anna syaikho Abdul Qadiri al-Jailaniya fi Baghdada ing dalam tanah Baghdad kola iku ngendiko sopo Syekh ngendiko ing lafad kodami hadihi ala rokobati kulli waliyin lillahi li annahu krono sak temene Syekh waliyullahi iku waline Allah. Wa qadamu syaihi utawi delamaane Syekh ala rokobatihi iku tetep ing atase gulune kulli waliyin lillahi. Fa arkha mongko
nglembrehake sapa syekh jalisan hale wong kang lungguh kadzalika iku kaya mengkono-mengkono arkho jalisan wakana lan ono sapa syekh jalisan iku wong kang lungguh wahdahu hale swijine syekh fanazala mengko temurun alaihi ngatasé syekh rajulun sapa wong lanang minal hawai saking awang-awang wajalasalan lungguh sapa rajul baina yadihi ing dalem ngarepe syekh faqala mengko ngendika asyaihu sapa syekh marhaban biwafdil masyriki marhaban ketemu kajembaran biwafdil masyriki kelawan utusan saking tanah masyrik tanah wetan waqala lan ngendika sapa syekh lahu maring wafdil masyrik inna li isyrina inna li sak temene iku tutup kaduwe ingsun isyrina opo rong puluh yauman apane dinane ma akal tu ora mangan sapa ingsun wala syarib tu lan ora ngombe sapa ingsun ini sak temene ingsun uridu iku ngarepake sapa ingsun antat ma'a ing yento aweh mangan sapa sirani ing ingsun syahwatan ing kasenengane nafsu faqala mongko ngendika sapa syekh ma syahwatuka ma iku apa syahwatuka utawi syahwate sira kasenengan nafsune sira kala ngendika sapa rawi unine ngendika fanadara mongko ningali sapa wafdil masyrik ilal jawi maring awang-awang wa idzan lan nalikane iki-iki nadzara ilal jawi khamsu auzatin utawi ana limo piro-piro banyak angsa faqala mongko ngucap sapa wafdil masyrik uritu ihdaha ula'i uritu ngarepake sapa ingsun ihdaha ula'i ing salah sijine mengkono-mengkono khomsu auzatin masywiyatan hale kang den panggang warogi faini lan roti loro minan min burin saking gandum wakuzan lan kendi min main saking banyu baridin kang adem faqala mongko ngendika lahu maring wafdil masyrik asyaihu sapa syekh laka dzalika laka iku tetep kaduwe sira dzalika utawi mengkono-mengkono ihtaha ula'i masfiyah summa nadzara mengko kari-kari ningali sapa syekh ilatil kal wazati maring mengkono-mengkono piro-piro banyak wakora lan ngendika sapa syekh ajil bisyahwatir rajuli ajil becik agi-agi sapa sira bisyahwatir rajuli kelawan kesenengane wong lanang kala ngucap sapa rawi fama tama mengko ora sempurna kalamuhu apa pengendikane syekh hatta nazalat sehingga temurun ihdahunna apa salah sijine auzat baina yadaihi ing dalem ngarepe syekh masywiyatan hale kang den panggang summa madda mengko kari-kari ndawaake asyekhu sapa syekh yadahu ing tangane syekh ila hajaraini maring watu loro kana ana apa hajaraini ila janibaihi iku maring janibaihi maring sanding lorone syekh fawadu'a mengko nyelehake sapa syekh huma ing garone hajaraini baina yadihi ing dalem ngarepe syekh al hajaraini fawadu'a baina yadihi al hajaraini tegese watu loro wadu'a nyelehake sapa syekh huma ing garone hajaraini ma'al wazati sertane banyak fa'idan mengko ing dalem nalikane iki-iki wadu'a huma ila akhir huma utawi karune hajaraini rohifani iku dadi roti loro sakhinani kang anget karone min ahsanil khubzi saking luweh baguse roti mangdoron apane ketinggalane summa madda mongko kare-kare ndawaake sapa syekh iya dahu ing tangane syekh ilal hawai
maring awang-awang. Wa idan lan nalikane iki-iki madda yadahu biadihi iku tetep ing dalem astane syekh kuzun utawi kendi ahmaru kang abang fihi iku tetep ing dalem kus maun utawi banyu. Kola ngendika sapa rawi fa akala mongko mangan sapa wafdul masyrik wa syaribalan ngombe sapa wafdul masyrik tsumma dzahaba mongko ilang mongko lunga sapa wafdul masyrik fil hawai ing dalem awang-awang min haisu ata saking sekirane teko sapa wafdul masyrik fakoma mongko ngendik mongko jumeneng asyekhu sapa syekh radhiyallahu anhu wa akhodalan ngalap sapa syekh tilkal idoma ing mangkono-mangkono pira-pira balung wawadu ala nyelehake sapa syekh ha ing idom fiyadihi ing dalam astane syekh al yusro kang kiwo wa amarro lan kelakoake sapa syekh iyadahu ing astane syekh al yumna kang tengen wa qolalan ngendika sapa syekh ayyatuhal idomu he eling-eling pira-pira balung al mutafarriqatu kang wis pisah-pisah wal ausalu lan pira-pira ros-rosan al mutaqatti'atu kang padha pegot-pegot idhabi becik budhalo sapa sira wa tayyiri lan becik mabura sapa sira bi amrillahi ta'ala kelawan perintai Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika sapa rawi fadahabat mungko mabur auzatun apa banyak fadahabat mungko lungo auzatun apa banyak cara ning kamus iki macane iwazatun berarti fadahabat iwazatun ya iwazatun opo banyak sawiatan hale kang sempurna kamakanat kaya oleh ono opo iwazah watorot lan mabur opo iwazah fil jawi ing dalam awang-awang hatta gobat sehingga ilang opo iwazat an mangdori sangking peninggal ingsun durusun lisyaihi safaril hawali jus bit apa jus pitung puluh telu sohifah rolas akeh temen jusi ru'iya dan persani dan tingali asyaihu sopo syekh abdul qadiri fil manami ing dalem impen yakulu ngendiko sopo syekh ikhbaron krono aweh khobar anil haki sangking Allah kang hak ta'ala halimoha luhur sopo Allah hukia dan cerita ake opo anna syekhu abdul qadiri ru'iya iku dentingali fil manami dentingali sapa syekh fil manami ing dalem ngimpi yakulu ngendika sapa syekh ikhbaron krono aweh khobar anil haqqi sangking Allah kang hak ta'ala halimahu luhur sapa al haq aweh khobar ing lafat man ja'ana man utawi sapane wong ja'aiku teko sapa man na ing ingsun talak koina mongko nompo sopo ingsun hu ingman min baidin sangking adoan waman utawi sapane wong tasorofa iku nasarupake sopoman bihaulina kelawan taun gitu alana mongko ngalusake utawa nglemesake sopo ingsun lahu maringman alhadida ing wesi waman utawi sapane wong itabaiku anut sepeman muro dana ing perkara kang den karepake ingsun arut namangka ngarepake sapa ingsun ma ing suwi-wiji yuridu kang ngarepake sepeman ing ma waman utawi sapane wong tarokaiku ninggalake sepeman min ajlina saking arai ingsun aktoina mongko maringi sopo ingsun hu ingman faukol maziti ing sak nduwure tambahan ibaratu ro iko din libni taimiyata kitab ibaratu ro iko din we'e syekh ibnu taimiyah
juz 1 shohifah 5 sababu wusuli hadrotis syaihi utawi sebabe wusule hadrotis syaih artine wusuliku tumeka maring Allah makrifat maring Allah iku dikatakan wusul wis sampai pada makrifatullah sebab makrifate hadrotis syaih bil karomi iku kelawan loman watawadu ilan andap asor wasalamat bil karomi watawadu i wasalamatis sodri lan selamete dodo kola ngendiko asyaihu sopo syekh rupane Abdul Qadiri radhiyallahu anhu ngendiko ing lafat ikhwani he piro piro dulur ingsun ma wasoltu ora wusul sopo ingsun ilallahi maring Allah Ta'ala bikiyami lailin kelawan kiyamul lail wala siyami naharin lan ora kelawan poso waktu rino wala birosati ilmin lan ora sebab deres ilmu walakin wasoltu tetapine wusul sopo ingsun ilallahi maring Allah bil karomi sebab loman watawadu'i lan tawadu andap asor wasalamati sotri lan selamete dodo unwanut taufiki fi adabit toriki juz 1 shohifah 212 kaulu hadrotil gawthi kaulan baligon fisobri ai hadza utawi iki iku pengendikane hadrotil gawth kaulan kelawan pengucap baligon kang balik artine kang fasih fisobri ing dalem mertelake sabar alal ibtilai ing atase cobaan wal imtihani tegese cobaan ujian hukia dan cerita aki apa anna usak temene syekh apa anna usak temene kelakuan kala iku ngendiko asyaihu sapa syekh Abdul Qadiri ya bunaya ngendiko ing lafat ya bunaya he anak cilik ingsun innal musibata iki lafat bunaya iku ketika ditasyir ibnun dadi bunaya niku ku menunjukkan kalau apa sing dipanggil iku wong sing diwelasi. Artine nek dhewe melas karo salah seorang anak utawa ring anak didik murid ku dhewe ngomongi ditasyir ya bunaya. Anak sing tak welasi ingsun. Innal musibata sak temene musibah ma jaat iku ora teko. Apa musibah lituh lika supaya yentoh ngerusak apa musibah kaing siro wa inna maja'at lan ora angin mestine teko apa musibah litam tahina supaya yentoh nyoba apa musibah sobro kaing sabare siro wa imanaka lan imane siro ya bunayahi anak cilik ingsun al-qadaru utawi pesten sabuun iku hewan buas was sabu'u utawi hewan buas layak kulu iku ora mangan apa sabuk almaitata ing batang wal maksudu utawi perkara kang den sejo anal musibata iku sak temene musibah kirul abdi iku ububane kawulo alladhi yusbaku kang den cetak opo sopo abdi bihi kelawan kir hasiluhu tawi hasile alladhi yusabbaku fa imma ayyukhrija iku mongko iku ono galane yentoh ngetokake opo kir zahaban ing mas ahmaro kang abang wa imma ayyukhrija lan ana kalane yen toh ngetokake apa kir khobasan ing jember kulluhu tawis kabehane ayu khrija dhahaban ila akhirih kama gila iku kaya
oleh den ngendikake apa sing kila sabab nahu nyetak sapa ingsun hu ing suwiji-wiji wanah sabu lan nyono sapa ingsun hu ing suwiji-wiji lucainan ing dadi dirham fa abda mongko mertelake algiru apa ububan an khobathil hadidi saking jembere wesi utawa tayenge wesi fa illam yang fa mongko lamun ora aweh manfaat hu ing wong swiji hadal kiru apa ikilah ububan fi dunya ing dalam donya fa baina yadihi mongko iku tetep ing dalam ngarepe Allah al-kiru utawi ububan al-a'dumu kang luweh agung fa'idha alima mongko nalikane ngerti al-abdu sopo kawulo anna idkholahu ing sak temene manjingakene abet kirot dunia ing ububan donyo wa musabba kahalan cetakan dunia khairun ikulih bagus lau gadwi abet mindalikal kiri tinimbang sangking ububan wal musab bagi lancetakan wa annahulan sak temene kelakuan labudai korano jenisi semuge kumujud min ahadil kiroini sangking salah si jini ububan luru fal ya'lam mongko becik ngerti ya sopo abet kodro nikmatillahi ing kira-kirane nikmati Allah alaihi ing atase abet fil giri ing dalam ububan al ajili kang gage-gage wa min ilajiha lan iku setengah saking tambane musibah ayak lama utawi yentoh ngerti sapa wong swiji annahu ing satemene wong swiji laula mihanud dunia iku lamun ora ana utawi pira-pira cobane donya wa maso ibuha lan pira-pira musibah dunia la asoba berarti laula mihanud dunia wa maso ibuha iku maujud lan pira-pira musibah donya iku maujud la asoba mongko yaktine mikenani al abdu sapa kawula min ad dua il kibri sanging piro-piro penyakit gumede wal ujbilan sombong gawok marang awae wal far anadi lan ngani ngoyo wakos watil kolbi lan atose ati mahua la asobal abdu mikenane sapa abet ma ing suwiji-wiji ma ing suwiji-wiji huwa kang utawi ma sababu halagihi iku sebab rusake abet ajilan hale kang gage-gage wa ajilan lan hale kang mengko-mengko famin rahmati arhamir rahimina mongko iku setengah saking rahmate zat kang luweh welas-welase piro-piro wong kang welas kabeh famin rahmati arhamir rahimina ayyata faqata utawi entuh nitini disapa abet hu ing awak dhewene abet fil ahyani ing dalem piro-piro mangsa bi anwain kelawan piro-piro werna min adwiyatil masoibi saking piro-piro tambane musibah piro-piro musibah takunu ono so opo anwa himyatan iku ngrekso lahu maring abet min hadhil adwai saking ikilah piro-piro penyakit wahifdan lan ngrekso lisihati ubudiyatihi maring sae inya apa ibadai abet wal wastifrogon lan ngobrake lil mawadi maring piro-piro iki jam umadatin lil mawadi maring piro-piro asal utawa bahan
Al-fasidati kang rusak, ar-rodiati kang asor, al-muhlikati kang ngerusakake, minhu sangking abad, sangking awake abad. Fasubhana man yarhamu kang melasi sopoman bi balaihi kelawan balaiman, wayab tali lan nyobo sopoman bi nu'amaihi kelawan piro-piro nikmateman, kama kaya swiji-wiji kila kang den ucapake opoma. Rupane kot yan amu terkadang paring nikmat Allah sapa Allah bil baula kelawan piro-piro coba. Wa in adumat senajan agung opo baula, wayab tali lan nyoba Allah sapa Allah ba'dul qaumi ing sebagiane kaum bini ami kelawan piro-piro nikmat. Falaula annahu mongko lamun ora ono utawi lamun ora ono utawi sak temene Allah subhanahu kelawan maha suci ne Allah, annahu subhanahu yudawi iku nambani sapa Allah ibadahu ing piro-piro kawulane Allah bi adwiyatil mihani kelawan piro-piro tombone coba, wal ibtila ilan balak coba, latogho mongko lacut sopo ibad, wabagho tegese lacut, wa atau tegese lacut sopo ibad. Wallahu tawi Allah subhanahu kelawan maha suci ni Allah, ida arataiku nalikane ngarsaake sapa Allah bi abdin kelawan kawula ngarsaake khairon ing bagus, saka mongko nginumi sapa Allah hu ing abet dawaan ing tombo minal ibtila isangeng coba, wal imtihani tegese ujian, ala qadri halihi ing atase kadar kirane tingkae abet. Yastafrihu amrih ngosongake sapa Allah bihi kelawan dawa minal adwa isangking piro-piro penyakit, almuhlikati kang ngerusakake, hatta idza dhahaba sehingga nalikane ngilangake sapa Allah hu ing abet, wanako lan bersihake sapa Allah hu ing abet, wasofa tegese murni ake bersihake sapa Allah hu ing abet, ahala mongko ngahli ake sapa Allah hu ing abet, artine menjadikan ahli mongko memberhakkan li asyrofi marotibid dunia maring luweh mulya-mulyane piro-piro martabate dunia pangkat dunia. Wahya utawi asyrofi marotibid dunia ubudiyatuhu iku nyembai abet marang Allah, wa arfa'u thawabil akhirati, wa arfa'i thawabil akhirati lan maring luwih luhur-luhure ganjaran akhirat, wa huwa utawi arfa'u thawabil akhirat ru'yatuhu iku ningali Allah, wa qurbuhu lan marki Allah, wa min ilajiha lan iku setengah sangking tambane musibah, ayak lama utawi yentoh ngerti sopo abet anna marorotat dunia ing sak temene paitin dunyo, hiya yo maroroh bi ainiha kelawan awak dewene maroroh, halawatul akhirati iku manise akhirat, yaklibu malik ha ing maroroh Allah sapa Allah subhanahu kelawan maha suci ne Allah. Atibu annabawiyu juz siji binadori syaihi ilar rajuli mughriban, binadori syaihi sebab ningaline syekh ilar rajuli maring wong lanang mughriban kang benduk ake kang benduk
Rofa'a ilang min baini yadaihi sangking ngersane syekh mayyitan hale wong kang mati. Haka nyerita ake al imamu sopo imam rupane Abu Abdillahi Muhammad al-Bato'ihiyu in hadartu, nyerita ake ing lafad in hadartu temurun sopo ingsun fi ayami sayyidi ing dalem piro-piro dinane bendoro ingsun rupane Abdul Qadiri ila Ummi Ubaidata maring Ummi Ubaidah. Fakola mongko ngendika limaring ingsun asyaiu sapa Syekh Ahmad. Uzkur ngendikane ing lafat uzkur becik nutur sapa sira becik nutur sapa sira limaring ingsun syai'an ing suwi-wiji min mana kibis syaihi sangking piro-piro tingkah pinujine Syekh. Rupane Abdul Qadiri wa sifatihi lan piro-piro sifate Syekh. Fadzakartu mongko nutur sapa ingsun minha saking mana kibis Syekh. Syai'an ing suwi-wiji. Faja'a mongko teka rajulun sapa wong lanang fi asna'i hadisi ing dalem tengah-tengahe ucapan ingsun, ing dalem pertengahan ucapan ingsun. Fakola mongko ngucap sapa rajul, "Mah. Becik menengo sapa sira? Layutkar." Lajut karu ora kena den tutur ing dana ing dalam sanding kita mana kibu hada opo piro-piro tingkah pinujine to tingkah bagusi ikilah Syekh. Fanadoro mongko ningali asyaihu sapa Syekh ilaihi maring rojul mudhiban hale wong kang bendu. Farofa'a mongko ilang ar-rajulu sapa wong lanang min baini yadaihi saking ngersane Syekh mayitan hale wong kang mati. Tobaqatul Auliyai juz 1 shohifah 16. Hadratu Syekhi Ahyan ai hadhihi utawi iki iku ngersane Syekh Ahya nguripake sapa Syekh mayitan ing mayit bikaulihi kelawan pengendikane Syekh kum biiznillah kum becik ngadega sapa sira biiznillahi. Hukia dan cerita ake opo annal ulama sak temene ulama zakaru iku padha nutur sapa ulama anna syekho ing sak temene Syekh rupane Aba Yusufa Ad-Dahmaniya mata iku mati lahu kadue Aba Yusuf sohibun sopo konco fajaza'a mongko tersulo alaihi ingatasi sohib ahluhu sopo keluargane sohib. Falamma ro'a mongko dalam semangsane ningali asyaihu sopo Syekh Syekh Abdul Qadir syiddata jaza'ihim ing bangete ngersai ahlihi ja'a mongko teko sapa Syekh ilal mayiti nekani sapa Syekh ilal mayiti maring mayit waqala lan ngendika sapa Syekh Abdul Qadir lahu maring mayit kum bi idznillahi. Faqoma mongko jumeneng sapa mayit wa aisha lan urip sapa mayit ba'da dzalika ing dalem badane mengkono-mengkono badane mengkono-mengkono kum bi idznillah zamanan ing dalem mongso tawilan kang suwi. Tobaqatus Syafi'iyyati al-Kubra juz 2 shohifah 338. Syifa'un utawi iki iku marasake lisobiyin maring cah cilik muk'idin kang lungguh mafluhin kang lumpuh akma kang wuto majdhumun lisobin majdhumin kang den pikenani penyakit kusta bikauli hadrotil ghausi kelawan ngendikane hadrotil ghaus kum biiznillahi. Iki ceritane pernah nguripake wong mati pernah nyembuhake wong lumpuh budek penyakiten iku hanya diucapkan kum biiznillah iku iso sembuh. Hukia dan cerita ake anis syaihi sangking Syekh rupane Abdul Qadiri opo anna usak temene Syekh
Kala iku ngendika sapa Syekh, lisobien maring cah cilik, mukidin kang lungguh, mafluhin kang lumpuh, akma kang wuto, majdumin kang bodho ken utawa kang kena penyakit kusta. Belang. Kum bi idznillahi. Ngendika ne Syekh iku ngendika ing lafadz kum bi idznillahi. Fakoma mongko jumeneng sopo sobi la ahata ora ono jenise penyakit iku maujud bihi kelawan sobi tobako tisyafi'iyatil kubro juz loro sohifah 340 hukia dan cerita ake opo anna syekho Abdul Qadiri al Jilaniya ataiku sowan bu ing syekh jamun sapa wong akeh minar rafidhati saking kaum rafidhah. Rafidhah iku Syiah. Golongan Syiah iku disebut juga rafidhah. Ya Syiah iku ana macam-macam, ana Syiah rafidhah, ana Syiah apa meneh aku kelalen. Syiah iku carane pusate terus di dalam Syiah itu nanti masih terpecah lagi ada golongan-golongan. Lah yang menyimpang yang sesat itu diantaranya Syiah ya Syiah Rafidhah. Bi kofataini kan di depan itu kan diterangkan pas waktu lahirnya Syekh Abdul Qadir zaman semono banyak ahli bid'ah ya kan. Banyak orang-orang yang menyimpang ya iki kodene iki Syiah Rafidhah. Atahu jam'un minar Rafidhati bi kofataini kelawan keranjang loro. Mukhito taini kang den jahit karone wakolu lan ngendiko wakolu lan ngucap sopo Rafidhah lagu maring Syekh ngendik ngucap ing lafat kulana mafi hataini kul becik ngucap posiro lana maring kita ngucap ing ucapan ma utawi opo tos wiji wiji fi hataini lekof fataini iku tetep ing dalem iki iki keranjang loro. Fanazala mongko temurun sapa Syekh minal kursi sanggeng kursi alladzi yatakallamu kang dawuh sapa Syekh alaihi ing atase kursi. Wa wad'a lan nyelehake sapa Syekh yadahu ing astane Syekh ala ihdahuma ing atase salah sijine kofata ini. Wa qala lan ngendika sapa Syekh fi hadhihi ndika ing lafat fi hadhihi iku tetap ing dalam ikilah ikilah kofah sobiyun utawi cah cilik lanang mukidun kang lungguh artine lungguh lumpuh wa amarolan perintah sopo Syekh bifathiha kelawan buka hadhihi fafutihat mongko den buka opo hadhihi faidan mongko ing dalam nalikane iki iki futihat fiha iku tetep ing dalem kofah sobiyun utawi ono cah lanang cili mukidun kang lungguh tur lumpuh faamsaka mongko ngeker sopo Syekh biadihi kelawan astane biadihi ngeker biadihi ing tangane sobi wakola lan ngendiko sopo Syekh lahumaring sobi kum becik ngadeko siro fakoma mongko ngadek sopo sobi yaitu halim layu sopo sobi biidnillahi ta'ala kelawan idhini Allah ta'ala bahwa do'alan nyelehake sopo Syekh yadahu ing astane Syekh alal ukhro ing atase kofah kang meneh wakolalan ngendiko sopo Syekh wafi hadihi sobiyun wafi hadihi lan iku tetep ing dalam ikilah kofah sobiyun utawi cahlanang cili la'ahata kang ora ana jenise penyakit iku mujud bihi kelawan sobi wa amarolan perintah sopo Syekh bifathiha kelawan buka hadihi wa idhan lan ing dalem nalikane iki iki amaro bifathiha iha iku tetep ing dalem hadihi sobiun utawi ono cah lanang cilik fakoma mongko jumeneng sopo sobi yamsi halim laku sopo sobi faamsaka mongko ngeker sopo Syekh binasiyadihi ngeker ing mbun-mbunane sobi
Wa qala lan ngendika sapa Syekh lahu maring Sopi ukut becik lungguh sapa sira fa aqada mungko lungguh ora bisa mlaku sapa Sopi mausu atur roti ala ala sufiyati. Iki ning kitab mausu atur roti ala sufiyati ning kono ana taklekane nggo sampean ana Pak. Hadhil hikayatu ingda sahibiha mardudatun. Cerita ini kalau menurut pemilik kitab mausu atur roti ala sufiyah itu ini cerita yang tertolak, tidak dianggap. Wa indi lah, kalau menurut sang penukil ini tetap dianggap benar cerita ini, bukan cerita khayalan. Walidzalika angkuluha, karena saya menganggapnya maka saya menukil cerita ini di kitab ini. Nukila dan cerita dan nukil anis syaihi sangking Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Apa annahu sak temene kelakuan waroda iku tumeka anillahi sangking Allah Ta'ala apa sing waroda annahu sak temene Allah kala iku dawuh sapa Allah li dunia maring dunia. Sak menit sik ya. Semeh asar. Cuma kola hukia annahu nukila ansih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.